Benar ya. Tadi. Tadi. Iya apa sih? Mak betul sih lah ya ukuran. Penting. Penting mari. Kok gak poso? Yo, jenenge arek ngelai gak apa-apa kan. Pol gak dino ae. Tapi pindah pindah. Enggak nak kono. Mulai jadi terus nang ngombe nih. Ye. Apa sih mat? Ah. Ah. Kak Pos, walah. Ya apa sih ket mau kok serius sih? Katamu gak apa lagi? Pikir secara logika. Ya karo lho kon godeng-godeng kertas ngono. Ya mereka apa? Oh, kata tak jumpa di lambemu dah. Lambe. Wih, Lambe. iya lambe, nak lambe menggelem kak. Duar. Apa ya kan? Tapi temenan gelem kak ayo. Sepuna lambeku. Betul laan. Duar. Iya. Wis sakarepmu. Iku nak payungku. Sopo sih mani-mani gitu payungku. Kudu sikat kan ini. And you. Cek lah mendeko. Iki kan payungku. Kok tak awakmu iku lho. Hah? Aku yo tas tuku iki. Kak, payungku iku lho. Gede. Aku yo tas tuku, Mas. Kakak, maling kan iku. Berapa aku tuku gambar karo sampean, Mas? Maling. Kenapa maling? Maling. Kemana? Ayo, temen yo. Yo. Kerja bagus. Hei, apa kau? Hei, mana kau nyo? Ayo cepetan. Untung ay. Kabi, sana ay. Gagal lah. Loh, iku nak payungku. Waduh, sing mau tak jane iku berarti payung iku. Wah. Oh, njur iki payungku. Berarti sing tok omah iku payunge arek mau. Rasa bersalah, Rek. Oh, lumayan wis entuk payung gratis. Hitung-hitung tuku payung siji entuk loro. Cair. Iki gak aneh apa ada magrib iki. Saban buka aku. Tapi kan mulai untuk sego. Kan kesuwen ngenteni mari solo wis jemput sithik. Oh iya. Engko terakhir apa gak yo? Biasa arek nyeluk ya wis dipikir engko entuk payung gratis.